Biasa. Alhamdulillah. Oke. Mugi-mugi niki donga kalih kula. Mugi-mugi Enggak, doanya. tak tunggu balimu. Oke. Doanya sama dike mantane apa, Mas? Niki donga kalih manten niku pertama nggih leres. Moga-moga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nah, sing kedua nabung sing akeh, baru sing duwe anak, ngoten nggih. Oh, DP. Rak nggih ngoten. Nah, lah lek duwe anak dhisik tabungane urung, prak nggih lemes. Nggih to? Apa kuwi, Mang? Apa kuwi, Mang? Dewa Tresno. Apa, Mas? Apa? Dewa Tresno. Gimana? Sering tak tunggu balimu, Mas. Nggih. Niki. Dewa Tresno diriyen, nggih. Enggak nyanyi sinten iki? Lah, mosok awakmu roro? Lah, mosok Ora. Tiro Wah, iki ibu lho ngene lesan. Lah tiro isone ndah ngono. Piye njajal? Yo. Oh ngono. Bolo Bolo kecilik, seumbel-umbelen aku ya sing Mas. Ngono lagi bareng tahun, tompel. Matanya nyapa ini matanya? Matanya nyapa ini matanya? Mengerikan bocah iki. Astagfirullah. Tau roh ya kowe? Loh, mantene nyapa iki? Moga-moga. Dewa Tresno Matanya Mas. nyambut gawe. Mas, aja kesel-kesel ngumpulne tenaga iki ngobengi. Sama niki dino iki ndak tak gawe. Lah iya, dadi raja sedina ratu sewengi. Oh iya. Oh, Mas Satine awakmu. Rumah Satine Mbak Mary. Dewa Tresno. Kini apa urung nyanyok benakne sabuk iki jane piye to? Silvi ki ora nyokot lho, nyopo benak barang. Dia kok bersualan to, Ini juga diinformasikan nggih. Niki nelasne request yang ada, tadi tak tunggu balimu, oke. Terus ini ada yang belum sinarengan. Nah, jadi sinarengan karo tak tunggu balimu. Ngono ya. Oke. Mumpung sing duet iki engko bar Mas Tiro ya tak tunggu balimu sing wakili sapa dhisik? Panggah Mas Agil. Sapa? Tukang syuting. Malah moe-moe kok nyanyi tandang gawe iki sapa kok. Ya Mas, Dewa Tresno. Yo. Wande Budaya. Terima kasih Mas Tito. Mas Oka. Apa ijo Silvi nyaron? Ayo. Ora apa-apa, aku guru-guru kan nyaron. Wes ngene. Kene. Syuting anek Aku syuting lek karo Mbak Silvi ndrowedeg. Dorene. Ndak. Oh ngene iki. Ben kok penyanyi. Di sana ndi? Nggih, Dewa Tresno. Yo. Ayo Mas. Dewa Tresno. One day. Ayo konco-konco Wande Budaya maju. Mas Jabrik. One day. Monggo dulur-dulur. Sedangon kulangan mimpiku Buat Tresno nanging kuloro-loro Terima kasih. Apa kudu nikah? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ira wis tekadku. Jebul kowe wis ana sing duwe
Demi cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni Mung sawiji sing tansah geming kudu sabar lan raden angin dening yen mangkono yo bareng dedonga anyuwun marang dewa tresna Wande budaya asik jabrik Pak Jombor monggo Ayo Mas Bro. Siga wis kedengon kuwon titiko putresno nanging keloro-loro aduh sayang aku cinta padamu orang ira yen was kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine asik monggo ada Mbak Mary, Mbak Miko, Mbak Chelsea. Mana cita-cita